rewel ngene iki lho. Iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Nah, ngono kuwi. Ilingke karo kanca-kanca. Iki nduk akeh penggemar jenengan karo penggemar Ibu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati rene. Biyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, nah, Rapayu. Iya renek dagingnya Pak, kasih tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki caksi. Ya niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tepe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki ya. Ini caksi apa sanidi? Niki sak menika caksi, Pak. Ning asline sing wingi Asisten kula. Oh. Asisten. Oh sanidi lek caksi. Saking tepe Pak niku nggih. Nggih lek caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. sanidi kan sahabat Niken Salindri. Tuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku ora tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten siap. Oh, mboten siap. Pak Margono dawuh mboten siap. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintene mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Sak bawane pisan no. Ayo. Weekend. Tekan. Ambekan entek ra apa-apa penting duit rantek kan. Amin. Iya. Suarane gendeng pelan kendang terus suling terus mari ngono rebab kender main enggak siter main Nggih. kembang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang kender rebab siter suling gambang Oh iya. Oke, siap. benang main Pak. Main piye benang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap. Yo. Suarane Oh. Gendeng pelan